Pak Komet niku asline ku turunan Jepang lho ya, Met ya. Jepang ora kowe? Jepang. Oh, jenengmu sapa to kok iso Jepang iki lho? Lho, lah kowe gak ngerti alat berat ke? Lho, alat berat ngopo kok karo Alat berat ke? cakruk, bego karo kaitane karo kowe apa? Kayak mereka rak Komatsu to. Iya. Wis ora Komatsu. Iya. Alasane apa? Komatsu guys, njukuk saka jenengku. Lah kok iso jenengmu? Kayak kan Komet karo Supriyanto, karepe ngono. Mula tak jenengno Komatsu lho ngono.
Asmara irama bali Budui Wanda Uun jumeneng geni Yidra Asmara
Besar Ki Hajan Sugro Suwondo. Ketuan Dangdut Koryono. Ya.
apa? DPD Partai Golkar oning Kabupaten Madiun ya pengiki mengadakan HUT atau hari ulang tahun Partai Golkar yang ke-61 no. Oh ngono ya. Yang dipapanake ana ing lapangan Pujasera Jiwan Madiun. Oh ngono ya. Sing dipandhegani dening Ketua DPD Partai Golkar Madiun menjerani Bapak Mas Hudi. Oh ngono ya. Mengusung tema ya kuwi pendidikan politik melalui seni dan budaya. Oh ngono ya yang ya. Tadi iki gelar budaya sing diadani dening Partai Golkar ana ing Madiun. Ulang tahun yang ke-61 dengan tema pendidikan politik melalui seni dan budaya. Mula tontonan sing digelar minangka dados rono puncaking adicara hari ulang tahun Partai Golkar sing digelar ya kuwi wayang kulit. Oh, ngono ya yang iya. Cocok yen ngono karo kepribadiane Partai Golkar. Yang selalu dan selalu nguri-nguri budaya Jawa melalui seni dan budaya, diberikan pendidikan politik pancen ya kaya ngono. Ya. Mergo John F. Kennedy paring dawuh, jika politik itu kotor, seni yang akan membersihkan. Oh ngono ya. Mula wis sak trepe kalamun to adicara kaya ngene iki nganggo tontonan sing diarani wayang kulit, tontonan tuntunan ingkang kebak marang tatanan. Oh ngono ya. Yen to nganggo seni lan budaya kuwi nganggo unggah-ungguh, nganggo tata krama, nganggo tata susila, nganggo adab, nganggo rasa. Wah, ngono ya. Mula di seluruh Indonesia Partai Golkar iki gunakne rasa kepedulian terhadap semua warga masyarakat. Wah, ngono. Mula wujude tandane ya kuwi nganggo wit ringin, pohon beringin iki tegese ngisore mesti iyupna. Ya, tegese iso ngayomi kabeh para masyarakate. Mula bener suara Golkar ada suara rakyat kuwi pancen trep pancen pas. Oh, ngono ya yang iya. Dengan melestarikan seni dan budaya dapat memperkokoh persatuan dan kesatuan. Oh, ya. Datan Kantun dengan semangat gotong royong untuk mewujudkan Madiun bersahaja, insya Allah bersih, sehat dan sejahtera. Mula oplos tepuk tangan buat Partai Golkar yang hebat. Kaya ngono ya nak, ya pancen ya kaya ngono. Intine kuwi nak, ya bengi iki Golkar tidak akan pisah dengan wayang kulit ngendi-ngendi. Dalam rangka HUT Golkar kuwi gelar wayangan. Oh, ngono ini ana ing pusat Jakarta ya wayangan. Ya, ya. Iki ana Madiun ya wayangan. Mula sak trepe sak pase yen to wayang kulit iki ketep dijunjung, dilestareke dening Partai Golkar. Oh, ya ngestokke dawuh yen ngono. Tontonan wayang kulit iki kena ditonton, kena nggo sono hiburan, menghibur masyarakat. Mon wayang kuwi tontonan untuk rakyat. Wah, ngono ya. Tuntunan cetha kamun to wayang kuwi kebak tuntunane. Yen gelem ngematke lakon utawa cerita sajroning sewengi utuh, iki mesti entuk ora ketang mbuh akeh mbuh sithik, entuk pendidikan babakan wong urip ana ngalam donya iki kudu piye. Wah, ngono amar makruf nahi mungkar ngono kae ya yo tindakno sing becik tinggalen sing ala. Oh ngono ya. Kuwi kemuat dalam suatu cerita pagelaran wayang kulit ingkang penuh dengan filosofi kehidupan umat manusia ana ing alam donya. Oh iya. Mula ora mokal wayang tetep lestari walaupun sudah
lama umure wayang nganti sayane tetep akeh sing nanggap, akeh penggemare kang sarta akeh sing padha cinta terhadap budaya asli wayang kulit yang telah diakui oleh UNESCO. Mula tahun utawa sasi November diperingati ana ngendi papan ngendi wae sing diarani Hari Wayang Dunia utawa Hari Wayang Nasional. Pancen ya kaya ngono no. Ya heeh. Ngesoke dawuh ya heeh. Dadi nek gelem nonton wayang kuwi padha karo wong nonton pengajian, sing apik dienggo, sing elek diguwak. Oh, ya. Heeh. Saya wayang kuwi identik dengan agama Islam no. Tidak menutup kemungkinan semua agama memiliki wayang kulit mergo iki budayane wong Jawa. Oh, ngono ah. Islam piyambak iso sumebar ana ing Nuswantara ana ing Indonesia ku ya lumantar wayang kulit jeung Sunan Kalijaga sing do nalika semana kersa dadi dalang. Siapapun yang menonton wayang pada saat itu kuwi ora diwajibke bayar, mung kon maca surat kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dengan demikian pada saat itu kuwi nonton wayang kuwi otomatis masuk Islam. Mula Islam dhewe ya kudu nresnani karo wayang mergo jasane gedhe tumrap penyebaran agama Islam ana ing Nuswantara. Nek nganti wong Islam ora seneng wayang, wong Islam mengharamkan wayang, musyrik-musyrikne wayang, kuwi berarti dolane adoh, kurang adoh, kancane kurang akeh, kopine kurang kental. Iki lho. Oh, ngono ah, tujune kopine wis metu ket sore iki mau. Ngono ya iya. Ya mula Golkar mencintai budaya utamane wayang kulit. Oh ya. Ya. Ke-61 ya heeh. Kebak karo tuntunan karo tatanan. Kabeh ditata. Tata kramane dienggo, unggah-ungguhe dienggo wong Jawa aja nganti ilang Jawane. Oh ya. Ngesake dawuh yen ngono. Mula sembah nuwun lawan panjenengane Bapak Mas Hudi selaku dadi ketua DPD Partai Golkar ing Kabupaten Madiun. Uga iki dirawuhi dening panjenengane bapak awake dhewe ana ing Madiun, heeh. Sing wis kuna ketemu wis akrab kelawan beliaunya menjadi Bapak Bupati. Ya. Menjadi Bapak Haji Hari Puryanto SHMAK. Oh, yang parang rawuh. Ya. Oh ngono ah. Alhamdulillah aku ya didhawuhi karo Pak Mas Hudi. Ngono setiap tahun insyaallah Partai Golkar akan mengadakan ya kuwi ulang tahun mesti menggelar wayang kulit tur dipastakne dalange panggah awake dhewe. Wow. Ngono ya ngah. Sing dawuh Pak Mas Hudi. Pak Mas Hudi paring dawuh ngono nalika tindak ana gubuk-kupon sampean dipatenke tegese dipateni ngono. Ora dipateni ngono ora. Pokoke ditetapkan setiap Golkar ana ing Madiun ki wayangan dalange awake dhewe. Oh, ngono. Ah, sabda Pandhita Raja Ratu sabdaning pimpinane Golkar ana ing Kabupaten Madiun Tan Kena Wolawali pindha kowe Kresna tumetesing Glancang Sikta. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen nganti tahun ngarep kok wayangan Golkar dalange dudu aku, lek nek apa-apa ora tanggung jawab. Pambe ora. Ayo mesti patene kok nduk wis dipatenke lah ya hak paten Golkar kok ya ya. Ngesake dawuh uga bengi iki ya dirawuhi dening Kapolres utawa yang mewakili ana ing Madiun Kota uga Kapolres Kabupaten Madiun utawa yang mewakili Bapak Dandim Madiun uga ketua-ketua partai becik partai PDI, PKB, Demokrat, Gerindra, Nasdem, PKS dan Hanura. Oh ngono ya. Batan Kantun dirawuhi Muspika Kecamatan Jiwan. Bapak Camat, Bapak dan Ramil uga Kapolsek yang tidak ketinggalan ya kuwi kepala desa ana ing Jiwan panjenengane Bapak Widayanto. Oh ngono no. Ya. Wah, Pak Wakil Bupati ya rawuh. Wah iki sembah nuwun menjadi Bapak Wakil Bupati nggih rawuh menjadi Bapak Dr. Purnomo Hadi. Wow, ngono ya. Ya kepareng rawuh. Ya Partai Golkar yang hebat. Wow, ngono nyatane selain dari dukungan seluruh warga masyarakat ana ing Madiun,
sing nyurung saengga panjenengane Bapak Haji Hari Wuryanto dadi bupati ana ing Kabupaten Madiun kuwi salah satu yang mendukung kuat adalah Partai Golkar. Oh, ngono ya. Ya yang estoke dawuh. Ah, mulai iki sore mau aku orek-orek gawe lagu no. Wah, gawe lagu ya. Mau ning pondokan mau aku orek-orek gawe lagu tak khususke kanggo DPD Golkar Kabupaten Madiun. Oh, ngono ah. Ya, Tondo Trisno ya, Tondo Trisno. Heeh. Lagune apa? Sinom. Nah, Sinom kok dibajutke karo dangdutane. Oh iya. Ya, heeh. Tondo tresnane awake dhewe kelawan Partai Golkar ya yo heeh. Nah, coba. Sing nyuwara aku njaruk suarane sing banter, sing bantas sapa? Ah, tak golekne pesindeng sing nomor 3 saka kene, Nduk. Wah, ngono ah. Sapa? Mbak Mayang Anjarsari kuwi primadonane Dujo Laras Indonesia. Ngono ya. Sajake kok jek cilik. Heeh, kuwi jek SMP kok, Nduk. SMP sekolah menengah pertama ora, sampun manak pindho. Ya, Nduk, biasane kuwi Burini. Ya, iki ganti kowe. Oh, ngono ya. Ya yang Mayang Anjarsari. Nah, ya kuwi cakepane tak tuliske sore mau. Ya. Ya jineman. Nah, digawe jineman. Nah, ya digawe sinom nyamat ngono kae ora bawa. Oh, ngono ya. Nano. Ah, ya. Ya yang kaya ngapa yang? Suaramu yang. Deh. Primadona kok wis ndoboli. Lah iya, ya. Ya. Ya ben. Gelaring budaya Jawa. Gelaring budaya Jawa ya toh ambak warsa ben pengeti. Lah senggakane iki mau dibaleni kabeh bareng kanca-kanca. Pak Sakirah ya coba jiro lu ya. Pak Sakirah asli wong Madura werna nggon musraka mangan duit negara Pitutur luhur Pak Sakirah asli wong Madura lerena nggon musrakah mangan duit negara tegese korupsi. Insya Allah Partai Golkar partai yang bersih jauh dari korupsi. Ngene ya iki senggakane digawe kabeh sinden-sinden tak kei jatah sita-sita. Ning bersangkutan dengan Partai Golkar. Contoh, numpak dokar aku medun Solo. Insya Allah Partai Golkar saya angrembaka. Ya, saiki diwiwiti saka Butuhi Kurniawati. Kudu iso. Wis dilunasi lho iki. Nah, ya. Iki hubungane karo duit lho iki. Nek nganti parikamu kok kleru, nek nganti sah iso dipotong bayarane. Ya, ya. Ya. Nano. Ayo Bu, hubungane karo Golkar kena, karo Pak Masudi kena, karo Madiun kena, karo Pak Bupati ya kena. Nah, ya. Bu. Ya Bu. mangan tahu karo gambar kidang satu kata I love you untuk Golkar tersayang. Ya, luar biasa. Jor menang ngono lho. Pae kudu karine ya padha ange ya. Ya. Ayo.
Ana sapa jenenge Wanda? Ndak. Nganti kleru kowe kok takon ngambungi penonton lho ngeko. Ya, musik perawan dhewe kowe karekan ya. Dagangan iki, Pak. Ya. Ya. Aja penonton wong kancane dhewe do gelem kok. Ayo Man, Wanda saka Ngawi. Ayo. Mangan sukun karo numpak deker, ayo menyang Madiun nonton wayang karo Golkar. Kadang karo sithik siji wae sing ngambung. Mut, ambunan Mut, ambunan. Karo sithik. Ya. Ayo nang Madiun nonton wayang karo Golkar. Pas, pokoke sing penting enek Golkare ya. Ayo Mayang, kowe yo ambak nemang yo kudu iso parikan ayo. Niki ini kok Pak, kedah kagem Golkar. Ya ora kudu Golkar ning bersangkutan pada malam hari ini kena Pak Bupati, kena Pak Masudi yo kena. Kula kagem Madiun nggih Pak nggih. Kanggo Madiun ya. Ya terus. Dalan mudhun tembuse segera, mugi rakyat Madiun tansah manggih raharja. Amin. Ya, ayo Bibi. Nggih, asli Madiun menika Pak Hariwur pun pirsa, Pak Wakil Bupati sampun pirsa. Mbak Wiwi menika asli Madiun. Alhamdulillah sakmenika ambak waranggono ning di depan ada gelar DRA. Wah. DRA iki dadi rondo anyaran. Wis suwe Pak. Wis suwe to? Jare wis rabine. Iki ora to? Mboten. Ora. Mboten. Aja wis pirang tahun ndakmu dadi rondo? Kali setengah. 2 tahun setengah. Nggih. Suwe men to. Aja digenepi 3 tahun lho. Suwe-suwe buntet lho Pinggo. Alah, mboten nek. Tegese buntet pikirane iki lho. Oh jenenge mosok dadi single parent terus ya kudu ndang enek wong lanang sing iso mbantu ngopeni anake, ya ta? Nggih, mengke digolekke kalih Pak Hari ya, Pak. Oh ngono. Nggih. Iya. Menika rakyat panjenengan Pak Hariwur. Ya. Uga iki dirawuhi anu lho Yung saka Ketua DPD Partai Golkar Provinsi Jawa Timur sing diwakili kelawan panjenengane Roko Mas Julianto PH. Oh ngono. Ya Mas Julianto ki ketemu aku sering ana ing acara-acara Golkar. Oh ngono ya no. Ya sembah nuwun Mas Julianto. Ya. Coba anu Wiwi, ayo Wi, sing lantang suaramu nduk. Tuku roti. Jalani dibayar, mari membangun negeri bersama Partai Golkar. Ya, luar biasa. Loh, perkara pariane segone langsung metu iki lho, Dan. Tiba kemil iki. Ayo, Retno. Ayo, Ret. Ayo, deh, Jan. Kene iki kondang pecel pincuk. Ya. Maka Ayam bakar dipangan si cakil, ayo do melu Golkar pimpinan Bapak Bahlil, jos Pak Iya. Oh, pimpinane pusat Pak Bahlil ya. Wah, ya ikan bakar. Ya lagi iki lho cakil doyan iwak bakar. Wis gen, ora apa-apa, sing penting ulun sekone pas. Ayo iki wong Madiun iki, Mbak Uun. Ayo. Kudu iso kok. Iki. Ayo, Mbak Uun, cik rok lu. tuku katas karo tuku tahu, ngucap selamat sukses Golkar tambah maju pilihanku. Pon. Wis kuning kabeh iki. Ya, dalange kuning, sindene ya kuning, yogane ya kuning. Ya, kuning iki saka tembung kudu wening. Oh, ngono ya. Maka Ibu Rini Rahayu. Sego pecel. Ya. Nggih. Mangan kering. Kerien Bu, kesane mikir dibanter kerien. Nggih. Kudu cetha niki kata-katane. Maka, ya.
pancen nyata. ya. Ya, wis komplit ya waranggonane. Waranggono komplit. Ya, sementing Golkar tetap di hati rakyat. Oh, ngono iya ya, Ya, semakin maju ke depannya untuk 5 tahun yang akan datang juga semakin banyak suaranya. Ya, ya, Yo, coba kaya apa dibacoke sinome. Ya, ya nduk, yang mundak gawe bingung. Saire dari atas gelaring budaya Jawa ambawarsa den pengeti Partai Golkar kang kawentar mbungkap kaping 61. Ya, Golkar sesantine piye Mbak Mayang? Yuk. Sadaya Sesantining Golkar. Oh ngono sesantine piye Golkar solid RI maju. Ya, ya. Golkar peduli karo sapa Mbak Mayang? Yuk. DPD Golkar Madiun sinten Mbak Mayang? Pak Marsudi. Ketua utawa pimpinane DPD Golkar Madiun. Ya, asmane bejane Pak Marsudi. Oh, ngono Pak Marsudi kok Pak Marsudi Mayang iki. Bisa maca apa ora? Ayo, tulisane apa? Tulisane apa? Masudi. Lah kok maca Marsudi? Mau ere metu dhewe lho, Pak. Oh, metu dhewe. Oh, Ya wis ora iso nyalahne lek metu dhewe ngono kuwi. Wong aku lek turu sak metu dhewe kok ya. Metu ngimpine ngono lho maksude. Oh, ngono. Ya, Pak Masudi diapake Ketua DPD Partai Golkar oneng Madiun. Oh, ngono. Ya. Yo, dintekne. Ya, dintekne ya. Ya. Hama muji. Ya, ndonga bebarengan untuk Partai Golkar. Yuk. Hamba Golkar
langsung dangdut. Karya Bujolaras Indonesia untuk Golkar yang tercinta. Pas vokal gamelan kerangin. Tangguk sebisa meneh ya. Golkar terus jaya selamanya. Yuk. Sumbang surung kanggo Partai Golkar ana ing Kabupaten Madiun ya nak. Ya ya. Iki mau asli karyane Dwijolaras Indonesia. Aransemene sing gawe sing asta kendang Mas dosen Sri Eko Widodo. Saire sing gawe aku. Oh ngono ya Yang ya. Ya seniman iki kudu berkarya. Ndek wingi urung suwi nek ora keliru tanggal 15. Tanggal 15 November kepungkur, heeh. Kuwi aku wayangan ana ing Kabupaten Bojonegoro. Oh, Bojonegoro. Heeh. Bupatine ya rawuh, wakil bupati ya rawuh. Oh, ngono ah. Ya tak gekne lagu secara spontanitas. Ya, kanggo bupatine. Heeh. Langsung ning Bojonegoro ndek iki bupatine ternyuh, langsung nyawer aku 2 juta. Kuwi ning Bojonegoro, ning kene mbuh aku ora ngerti ya. Kok mesti ngono kuwi to ora? Wong kuwi dipilih karo Partai Golkar Madiun
sing dipangestoni kelawan panjenengane Bapak Haji Wuryanto saha Bapak Wakil Bupati njane Bapak Dr. Purnomo Hadi wis matur nuwun. Wah, wis matur nuwun kok tenan. Nyatane panjenengane ya terbukti ya dadi pilihane kabeh para warga masyarakat ana ing Kabupaten Madiun. Oh, ngono ya. Nek men nanti janji karo aku, ya nalika ketemu ana daleme Abah Kirun. Ya ne Bapak Bupati, ya Mas Kangko kok kapan-kapan bayangan ke Madiun. Oh, ngono ya. Nyatane ya bengi iki dipengestoni kelawan panjenengane Bapak Haji Hari Wuryanto. Ya ya matur sembah nuwun. Nah, apa? Ki ana bintang tamune, bintang tamune. Diaturi tindak panggung ya, Nak. Ya, Mas Komet karo Mas Lindro nek ora kleru. Untuk mengocok perut semua warga masyarakat. Wah, ngono ya. Selain itu juga pagelaran Malang hari ini juga perputaran ekonomi juga sangat luar biasa. Oh, ngono ya. Anggone Golkar nanggap wayang kuwi ya menehi rejeki ora mung ning dalang yoga sasindene lan kru. Ning uga menehi rejeki kelawan UMKM sehingga UMKM berjalan sangat luar biasa mergo sing kepareng rawuh ya pirang-pirang. Oh, ngono ya. Ya ngestoke dawuh. Ya. Diaturke Mas Komet lawan Mas Slimbu. Oh, ngono. Ayo kanca ning gisik gembira. Alera-lera. Alhamdulillah wa syukurillah. Situasi padang jinglang, situasi langite cerah sehingga bengi secara maksimal poro-poro sing kepareng rawuh pecinta wayang juga pecinta Partai Golkar rawuh oneng lapangan Pujasera Madiun. Nggih wonten jiwan wah luar biasa bentuk apresiasi Partai Golkar terhadap rakyat, Pak. Uga terhadap seni dan budaya. Nggih. Pramila Partai Golkar menika mboten lepat kalian wayang kulit karena kedekatannya bentuk wayang kulit kalian rakyat nalika panjenenganipun presiden ingkang nomor kalih Bapak Soeharto menika dengan adanya wayang kulit sebagai percontohan dan pendekatan terhadap budaya kepada rakyat. Maka dari itu tepuk tangan buat Partai Golkar. Yang luar biasa ya. Saya dalu punika matur sembah nuwun Mbak Cangik, Mbak. Matur nuwun kali sapa? Kali panjenenganipun Bapak Masudi.
DPD Kabupaten Madiun yang baru dilantik 1 periode. Iya, bener. Lan ugi ngawontenaken HUT utawi ulang tahun kagem Partai Golkar. Ya. Dalu punika pun kula damelke pantun. Kowe ora kalah karo kanca-kanca gawe lagu ki mah ya. Keno bentuk apresiasi dagelan terhadap Partai Golkar mergo sing nimbali Partai Golkar kelambine mawon kula padake kalian jenengan, Pak. Oh iya, Nembe dandakne jam 5 nembe dados niki wau. Wah, dadak mergo tanggap Partai Golkar. Luar biasa. Layak ketok kegeden. Ketok yen mboten anggotane, Pak. Iya, ketok lek anggota anyar iki. Ora kegeden kaya ngono kuwi. Nek mboten Pak, insyaallah niki dengan adanya Partai Golkar semakin solid Indonesia maju. Pantune pun enten. Apa, Mas? Beli timun digawe acar. Cakep. Numpak bumbune enak rasanya. Ulang tahun buat Partai Golkar, semoga jaya sepanjang masa. Amin. Leres nih Partai Golkar. Kowe melu omong apa ora? Lho, ngomong aku. Kowe iki Partai Golkar piye ngono lho? Aku wis pantun karo Pak Kangko. Ora-orane iki ya piye carane iki lho. Lah apa nak Partai Golkar terus kudu pantun ngono ya? Ya harus to Mas, paling gak iki bentuk apresiasi Mbak Waranggono. Wis gawe pantun, gawe tembang. Pantun ya ben pantun to. Mau senengane pantun wong dhewe-dhewe kok kabeh mau kon pantun. Aku ora seneng pantun. Lha senengmu apa? Sing penting matur nuwun pertama kagem Bapak Masti, matur nuwun pun ditanggap wis beres. Ya. Tidak hanya sekedar wis ditanggap wis ning bentuk apresiasi lan dukunganmu terhadap Partai Golkar iki piye ngono lho, Men? Nek Golkar niku mboten usah diomong-omong. Nyun sewu lho. Nek sampean ngandani aku padha karo nguyahi segara. Lho, sanjake Nek. Omonganmu aja ngladrah aja dhuwur-dhuwur lho, Met. Lah kula ditanggap Golkar nu ping pinten? Paling jenengan ki nembe dandane niki, kuning-kuning kita. Lho kula tanggap Golkar Ping pira kowe? ping pindho. Lho. Sisi elektron, sisi wayangki. Lah ngono kok mbok sombongne. Kowe kok ngenyek kanca-kanca bejo laras. Iki seragam, iki kuning iki sudah sekitar 10 tahun. Berarti jagani ya, Men. Jagani apa? Jagani nanti tangkap Golkar terus gawe kuning. Dereng pirsa nek Pak Kangko itu adalah kader berat pecinta Partai Golkar. Lah nek kula njaba jero kuning kabeh, Pak. Lho, iso njaba jero. Lho, kuning. Rangkepan kula nggih kuning saking Golkare kok. Lho, Golkar niki jenengan pun ditangkap bolak-balik tak takoni saiki. Wis ora ngarah ngerti. Nek ngerti bayaranku pek. Wis rasa bayar indah, Pak. Lho, Met wis esuk bayar cicilan Mekar lho. Ora masalah ra tak pikir. Ki totoane mergo Golkar lho iki. Bang plecitmu wayahe bayar lho, Met. Kok kowe bayaranmu moh Bang plecit piye BRI ya. Apa? Nek ngomong nek sombong. Partai Golkar ini adalah salah satu partai tertua di Indonesia. Lho kok iso iki? Pertanyaan saya, Apa? kapan Partai Golkar lahir? Beledos we. Jenenge nguyahi segara. Mulane aja ngomong sik moro-moro kok tuku timun. Lho, sampean pirsa mboten, Pak? Halah, Gai. Lho. Sampean ditanggap bolak-balik kok kalah karo Komet aja ngisin-ngisin. kowe rasane neni wong kowe dhewe ya ora ro. Aku ya gak ro iki. Lah iya. Lah nek sik kowe aja ngawur lho. Nyapa? Kapan lahirnya Partai Golkar, Met? Lho aku iso gelar mesti iso gulung. Takok sing apik, Mas. Sing apik no. Mas. Kuwi ngenyek kuwi jenenge. Mas nyun sewu kula pengen ngertos ngono. Mas Kemet pun sewu kula pengen ngertos. Mas Kemet. Warto iki angel. Kok diomongi kaya. Kowe ngerti? Pengen ngerti. Lahir pada tanggal 20 Oktober 1964. Lambangnya pohon beringin yang sebelah kanan ada padi. Itu ateges mesti partai sing wis mesti dadi sing kiwa jenenge kapas. Kapas gede? Karepe mesti pas. Lho lan Padi, partai mesti dadi. Partainya Kapas. karepe mesti pas. Pas kagem para rakyat. Lho ngono. Lah saiki nek beringin kok warnane ireng, Met. Kuwi mergo garing. Lho. Wis omongmu iki gladrah kowe. Omongmu iki gladrah ora ngerti. Aku ya omong karo pikiran. Lah ya pikirane kok beringin kok terus ireng ki garing. Lho lah iya.
Ireng ki garing ning ada filosofinya. Apakah filosofi dari ringin sing ireng mau met? Sak ireng-irenge sak mati-matine ringin kuwi ije iso gawe tentreme, iso gawe ademe masyarakat. Lho ngono lho, tepuk tangan untuk Golkar. Ngono, ning saiki wis ijo kok ringin. Ijo ya. Lah mula jenenge beringin ki bersatu supaya ringan. Sebabnya apa partai Golkar kok berdaulat warnane kok mesti kuning met? Kuning ki men lumaku kanthi wening. Lho ngono. Kok pinter no? Loh lah ditanggap Iki ulang tahun yang ke-61. 61. Apakah itu 61 artinya met? Ya swidak tambah siji lho. Met kowe iki aja ngisin-ngisini wong iki awake dhewe iki anggota anyar lho met iki kok. Lho lah ya le swidak siji ki on swidak karo Oh, Met. Suwita sisi ki mau apa? Karepe iki apa ngono lho. Komet. Suwita sisi ki mau apa? digenteni Pak. Aku karo ki ya rada mikir lagi teko riwa-riwi cedhake bis lah kok sing nyengkrengi piye. Ayo, cah cilik aja dolanan cedhak bis. Aku diseneni Pak nek Gusti jenengan. Darane arep nguyoi bane bis jenengan. Kale Pak, maksude 61 itu apa? 61 kuwi angka. Lho. Ya wis rohet sing ngene tulisanku sapa? Maksude kuwi 6 piye 1 piye ngono lho. Ayo ditambahno to, Mas. Lho. Kok ditambahno 6 tambah 1 7. Apa kuwi 7? Bahasa Indonesiane 7. Muga-muga tujuane Partai Golkar terlaksana Allahumma amin. Ngono lho. Kuwi tok simpel nu ki Met. Lah kuwi lho. Wong ki aku nanti metuki sapa jek urung cetha kok ngono lho. Sik aja neratap-neratapi lho Mat. Apa kowe bengi iki ora nderekke Mas Kangko pagelaran wayang iki? Gae. Loh, sik. Suatu pagelaran wayang itu ada wiyoga, ada sinden, ada pelawak, ada dalang. Itu carane pimpinane kuwi tanggung jawab sepenuhnya ada di dalang. Dalang. Ngono. Lah berarti jenengan kula mungkin manggil jenengan. Hah? Jaluk jenengan no Mas. Nyuwun jenengan to. Bayarane. Bayarane to? Nggih. Loh, ora. Lho, ya, yang bertanggung jawab kan dalang. Pimpinannya kan jenengan. Iya, bener. Engko njaluk aku boleh. Boleh. Engko tak jaluk nih Pak Masudi. Alah, ya balik rono meneh. Wah, sampean iki Mula aku bener to pertama kali matur nuwun kagem Pak Masudi. Ning sampean pirsa napa mboten baca Mbak Limbuk? Sebabe apa Partai Golkar DPD Kabupaten Madiun kok nekake Mas Komet? Enak gandeng jenenge apa? Enten bukan karena Mas Komet iki dagelan apik lucu itu tidak. Karena dari beliaunya ngendika Pak Masudi karena dengan termotivasi seneng karo suarane Mas Komet nek nyanyi. Oh. Bahkan Komet dalu niki spontanitas bahwa dia cinta dengan Partai Golkar, gawe lagu karya dengan berjudul Partai Golkar. Ya Tenan to kuwi? Ya Met ya. Gae. Lho. Kok sini lho Met. Pancen ora aku malah tratapi. Lho, Met, kowe aja ngisin-ngisini lho. Kowe iki kanca ketok njlomprone kok ketok. Kowe iki aja ngisin-ngisin ki aku lho. Lah aku mulo ngarang kapan? Dah disiarne ngoyo-ngoyo. Mas Kangko Paulit ngendika piye pada malam hari ini bintang tamune Mas Komet kali Mas Lindru. Sing diantu-antu sing dirantos kalian beliau Bapak Bupati beserta Bapak Wakil Bupati Pak Masudi ki kowe dikon nyanyi Met. Nyanyi ya. Ayo karya Partai Golkar lagune sing piye Partai Golkar? Iso. Mas nadane Mas. Nah, niki Pak. Si Mas. Ya muga dimae iki uluk salam sih. Lah ayo. Saurunge. Mergo tandha bektimu wong Islam wong Jawa iki unggah-ungguh sopan santun tinggi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok gede Pak suarane yo. Salam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamualaikum warahmatullahi. Met. Kowe iki ape nyanyi apa mukadimah to, Met? Ya jare kon salam sik. Salam ki nyanyi apa karepe lho, Met? Jarene mau. Wis nyitakno kanggo Golkar lho. Ya Partai Golkar. C. Golkar. Tepuk tangan buat Mas Komet. Pancen apik suarane kok. Sing rapi ming kelakuane, Pak. Golkar. Wah, apik iki Met kita. Golkar.
guyu ra sopan. Nyapa lho? Kowe jenenge ra nyipta kok ngarang Golkar. Sing ra pengertian iku kowe lho. Lah kok nyapa pengertian? Lah blas ra nyiptakno kok nyanyi tentang Golkar lho. Wah iso malah goblokno aku iki malah ketok goblok to ngene iki. Lho paling gak iki. Ora perkara goblok ning ora ya. Sudah menciptakan lagu spontan. Lho maksudnya iki tak kira iki kowe ndek karya tentang Partai Golkar nek Mas Komet iki juga pencipta lagu, penyanyi hebat. Duwe ning jagane sok. Lho. Jagane son tanggape saiki kok. Lho menawa ulang tahunnya 62 kene nek kok. Lah 62 umurmu apa jek nyandak? Lho. Wapuk kok. Lho jenenge wong iki menungso jalma tan kena kinira lagu Purwakanti iso ora? Yo, Iso ora? Jaranan jarane dikeret dokar. iki mesti Golkar ta iki. Kudune Dokar muni Golkar ya. Sapa ora kowe? Sapa ora? Iso. Spontanitas iku met. Oh karek terusne. Iso ora? Piye? Jaranan jarane dikeret dokar. Sing nanggap Partai Golkar ditongakne acarane lancar jrek-jrek nong wayangan nganti fajar. Alah kok met pinter. Ya ampun bocah kok pinter. Iya iku Rene met kok pinter to met. Jos kowe met bengi iki met. Raimu kaya Doraemon. Aku malah wedi. Masa nggih Pak Rene kula kok Doraemon Pak. Nggih. Heeh. Doraemon. Jaranan jarane jaran Teddy. Sing numpak ndara pei sing ireng para menteri jrek-jrek nong jarane entek-enteki sing penting iya nek iya Oh iya, Purwakanti ya. Bocah lek pinter wasis nggo Ya, Purwakantine pas. Ayo A, U yo U, I yo I. Jaranan jarane jaran lanang. sing numpak para dalang sing ireng para temang jrek-jrek nong jarane nabrak gedang. Mula yo pinter yo Pak. Oh, jarane matane picek kok. Iya lah nabrak gedang ya bisa. Wong nek wasis yo ngene iki. Nggih mula didongake. Jaranan jarane jaran wedok. Sing numpak bakul lombok sing ngiring sandale ceblok trek-trek nong jarane nabrak tembok. Ya. Tenan pinter. Padha mboke. Nggih wong anu Purwakanti Iya ya. ngene ya ngono. Jaranan jarane jaran dingklang. Sing numpak para tukang sing ngiring tukang adang trek-trek nong jarane kelintangan. Ya. Banyol kok maksa ya Mas. Aku Jaranan jarane mati. Mati. jaran mati. Iya no. Iki diterusne. Diterusne mau jenenge jaran kok gelem ora iku kok. Balene ta ta? Jaranan. Oh iso kena seleblu kok bohong lho. Niki lho maksudnya Mas Do niki. Komet. Maksudnya takon ngiringi. Sopo sing mau iringi? Mas Dodo ndas. Wis met. Jairo, joro iso move on cae. Wis met. Aku ora melok ora apa-apa met. Ora Aku tak balik melok TBM met iki. Balik yo. Ya wis. Tembang beliau mbok wirang-wirang. wong ki nanti apik sing rukun selalu ngono lho. Alah telek wong kok ya ora iso rukun karo dodok ya. Lah kok ya ora iso rukun karo TB wedho ae lho. Wis takon kowe. Iki nek apa gelut apa piye? Apa do eleke Takon kene ae. Melak kowe nek gak mego. Melak kowe tak tambahi 50 niki lho Pak. Ayo ditutup kowe. Pak dok iku piye? Ya, Sora. dah. Pas kowe nek mone. Ya, iya to. Kok iki kene Mas Dodok kene. Warto. Ya pri. Sokan ra kowe. Iso iso. Jaranan jarane jaran mati. Sing numpak rang rumangsani jaran mati kok ditumpaki trek-trek nong sing takok nyekarati. Sik
Bocoran mati yo ditumpaki. Wonge mbok yo ngawur kaya ngono kuwi ora kena. Ning nyuwun sewu lho. Ah piye? Piye sak Sindro? Nyuwun sewu lek Mas Komet iku identik dengan kemas suaranya yang hebat. Betul. Niki asli Komet iki mboten Jawa. Ya apa neh? Wis Komet. Aku malah teratap Wah, guyu sik. Berkiki ngono. Ora to Met. Angel. Ora iso iki pokoke. Tak gelem kuwi Met iki kok. Aja emang kelejingan. Piye-piye identik dengan aku? Mboten. Lah piye to? Pak Komet niku asline iku turunan Jepang ya Met ya. Jepang ora kowe? Jepang. Oh, jenengmu sapa to kok iso Jepang iki lho? Lho, lah kowe gak ngerti alat berat ke? Lho alat berat ngopo kok karo Alat berat ke? cakruk bego karo kaitane karo kowe apa? Kayak mereka rak Komatsu to. Iya. Wis ora Komatsu. Lah, iya. Alasane apa? Komatsu guys, njukuk saka jenengku. Lah kok iso jenengmu? Kayak kan Komet karo Supriyanto, karepe ngono. Mula tak jenengno Komatsu lho ngono. Oh, asli Jepang. Pinter tenan kowe asli Jepang niki. Lho piye to kowe? Lek niki lho nyuwun sewu bahasa Jepang niku iso niki Mas. Lah mosok. Alah kandhani. Sampun negara nek. Met omongi Met gak percaya modele Pak Kangko nek karo kowe iki. Lah aku bojo negara ki apa no? Lho, kula nderek Jepang pun dangu. Dadi apa? TKW. Oh TKW. Nggih. Dadi TKI lho TKI. Tenaga kerja Indonesia niki. Lah iya. Met bahasa Jepange terima kasih apa Met? Arigato. Pokoknya Jepang kuwi agar ngeden. Arigato. Wis Oh iya. Angger ngeten Jepang Jepang. cirine ngeden. Oh ciri khas Jepang kuwi? Arigato. Oh, angger ngeden basa. Yo ora ngeden tok, matane meticil. Oh. Angger pamane terima kasih. Arigato. Oh, bener Pak, bener nek Bener. basa Jepang niku ciri khase ngeden. Ngeden. Pun nyekseni kula. Ya. Wingi esuk kula dolan nggone Komet. Arigato. Ning nggone pojokan mriku, Ah. ning nggone omah cilik niku bae Komet niku pas ndodok kali ngeten kula takoki, "Mbah, Komet teng pundi?" "Komet oh ki metu." Kayak bamu ya turunan Jepang. Nah niku mboten Jepang. Lah apa? Kayak gegelem. Tak tapuk sisan ora yo. Isu yo mesti ngono kae teko. Bucai lagi metu. Ngono kae. Terima kasih Mang, apa terima kasih Met? Arigato. Oh, terima kasih. Arigato. Terima kasih banyak Met. Arigato gozaimasu. Selamat tinggal. Oh, sayonara. Sing penting mencicil. Sayonara. Karo mrene matane ngene yo. Matane mencicil. Sayonara. Nek kanca apik Met, Kanca wae Daihatsu. nek kanca seneng ngrasani ngono kuwi apa Met? Iku wasumas. Wih, Jepang asli niku Pak. Iku wasumas. Lah nek film kartun Met, Iku Naruto. kok mek kaya Jawa ya Pak ya. Ya meh padha kan biyen dijajah saking suwene. Dadi ada perpaduan Jawa dan Jepang. Ngono. Nek wong gak gelem anake akeh ngono kuwi Met. Ora kabeh. Sik iki ketoke Jepangmu ngawur iki. Lho Jawa karo Jepang bersatu. Kuwi Jepangmu ngawur kuwi jenenge. Anake akeh nek ora kabeh mribil ya ora. Ya kok pipel kuwi Jepangmu jenenge ku ngawur. Ning hebate dalu punika penonton sing akeh kaya kene membludak ya Met. Nggih. Moga-moga Partai Golkar semakin solid. Amin. Dengan kepemimpinan Bapak Marsudi yang baru pertama kali ini, tapi beliaunya sudah 4 periode sebagai anggota DPR Kabupaten Madiun. Betul. Beliaunya seorang merakyat kanggo warga masyarakat Met. Nggih. Datang kantor misalnya Pak Haji Hari Wuryanto, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati juga hadir, Pak Oke. juga rawuh. Nggih. Matur sembah nuwun. Arep mersembahke apa Met? Nyanyi lah. Iso ya nyi lagu Sono. apa? Nek disiapin musik ya lho. Oh ya wis mriki kene. Kuncinya apa? Apa kalau lagune? Siarno no sing apik. Siarke tak ngapain? Oke. Aku biasanya di siarno. Iya, tak siarke. Di MC nih, di MC nih. Yo yo. Ya, di MC nih. Andang, di MC nih sih. Oke, Bro, Pak. ayo bro. Siap. Ya. Di MC nih sing apik, saurunge nyanyi iki. Siap, Bos. Ah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngaturaken sugeng dalu konjuk para tamu undangan kakung so putri. Aduh. Para lenggah, para sutrisno budaya pandemen ringgit wacucal ing dalu punika. Aduh. Modelmu kok nyepeleki wong to, Met? Iki wis wong kadung semangat malah dadi lemes. Lah kudune MC ku piye? Yo, ngene iki wis terak wae sing modern sithik dadi Ya. semangat lho. Terak piye? Yo, lho, menggelegar ngono Ya, lho. suaranya antep gede, menarik perhatian. Lah kok Piye, men? yo. Saudaraku. Tak
panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada salah satu artis asli kelahiran Bojonegoro. Artis multi talentanya Indonesia. Mas. Dalam Kakean guyune. Guyumu kakean Kakean guyune ngono kuwi. Dadi nek kakean guyu dadine ora apik, Dok. Anu Met. Ora apik. sampean yo ketir-ketir to. Iya. Sik iki meni sapa emang? Meni sapa bos mau? Met kok met. Oh Met. Lah gak cocok. Niki ora nek MC kuwi aja kakean guyu. Penonton ki moh nek kakean guyu dadi ki guyu ki sithik wae ngono lho. Yo Met sithik ae. Rasa oke-oke. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kondang Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Sedengan ae tak gacok iki ketakku. Guyumu ku sedengan ae rasa ngono kuwi. Kakean. Lah jere kon sithik. Sithik yo sing apik. Sedengan. Ayo. Baik saudaraku semuanya. Semuanya penonton pada malam hari ini yang sangat istimewa. Ada salah satu artis kodanya Jawa Timur Indonesia. Lah kowe wis mulai iso. Ngono pe suwi karo kok. Kudune di briefing sik yo. Lah iya, pinter kae, anu Met, kae pinter kae wis ndro kae wong raine gaji tok ya. Yo. Apa Pak? Padha iki kan gulu. Berarti gulu. Duwe kok nanti Ngono kalungan modele kaya numpang geger. Oh ya gulu Arno. Oh ya nyanyi sing apik. Iya, modern lagune cah nom. Saderenge penjane Bapak Haji Heri Wulyanto. Oh, Bapak Bupati. Nggih. Iya. Ah, sakniki napa mangke? Ya monggo. Oh, diaturi sakniki. Enak lagu sih. Lagu, nggih. Yo, kali ini masih bersama artis kebanggaan Jawa Timur, bersama Cak Komet. Ya, Met. Sebuah lagu spesial untuk semuanya yang sudah hadir. Wow. Sabira Mas. Ribuan kilo jalan yang kau tempuh, lewati rintang untuk aku anakmu. Ibuku sayang masih terus berjalan, walau tapak kaki penuh darah, penuh nanah. Seperti udara rikomu berdemene mengwelas isun ngelati welas. Iki gak Banyuwangi to, Mas? Nek Banyuwangi iki Iwan Fals ganggu ya bos ya kayak lagune Demi nggih, Mas. Heeh, iya. Mau ngarep seperti udara rikomu berdemene mung welas isun ngelep. Mas. Kok kaya iya Banyuwangi. Banyuwangi. Liyane sing apik malah iso. Lah iya. Iki Banyuwangi iki ngobrol welase lagune Demi. Alah iya, lagune Demi Caknan lho, Mas. kaya iya ya. Iku kok Merakne liyane Iwan Fals iso. Roma Irama iso. Roma Irama iso. Jalukmu apa? Roma Irama. Roma Irama. Yo, Roma Irama. Harga diri Mas. Oh. C. C. Kok C terus to, Met, suwengi iki, Met. Ayo A minor. G. Demi keimanan boleh lapar, demi keimanan, demi keimanan boleh miskin, demi keimanan. Jangan pernah ditukar dengan apapun keimanan ini. Jangan pernah dijual berapapun kehormatan ini. Sisi opo? Kowe udepmu lho kakean. Lho rumah pancen nek.
Nganggo mic ngono. Nek pengen nyanyi ki ngaturi Pak Bupati. Beliaunya juga pinter nyanyi. Pak Wabub malah sangsaya nggih Mas. Oh iya nggih. Nggih. Biasane nyanyi ngene abahe Pak Wabub ki lagune. Ngoten nggih. Lah monggo. Oh jaturi met. Atur tindak Monggo. panggung. Oke. Nyadong duka ingkang kathah mboten ngira-ngira hormat kula panjenenganipun Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati. Sendro. Nggih. Ya, diaturi tindak panggung nggih. Monggo. Wariwi sapa? Panas mlaku orang gowo payung sandale diseret dramaane mlentuk Surabaya keker siren Madiun Jakarta jalan dirukun tetap merdeka panas mlaku orang gowo payung sandale diseret dramaane mlentuk Surabaya keker siren Madiun Jakarta jalan dirukun tetap merdeka ayo bersatu biar tambah maju ora usah ana rene gotong royong yang bergawe ayo bersatu biar tambah maju ora usah ana rene gotong royong yang bergawe Nggih, Bapak. Monggo Bapak. Jangan. Nah. Mari kok, nggih, Bapak. Siap. Nggih. Ngadeg jan. Pak Bupati kali Pak Wabub. Wabub. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu Bapak. Wah, kilomet. Nggih. Pak, enten apa, Pak? Lho. Kok enten ngopo to? Kok salah ya? Kowe ngomongmu aja glajaki Bapak diaturi kene kersanipun badhe paring dawuh menapa kagem warga Madiun terutama untuk Partai Golkar. Oh nggih. Nggo, Pak. Monggo Bapak. Terus sugeng dalu Mas Kangko lan sedherek mawon. Sugeng dalu, Bapak. Ini dalam kalian Pak Wabub sepindah menyampaikan selamat kagem Partai Golkar ulang tahun yang ke-61. Numpak dokar dateng Malang. Nggih. Boten kesupen ngagem baju. Nggih. Selamat warga Golkar menang, insya Allah Indonesia maju. Amin. Niki dalem kalian Pak Wabub nyuwun dhumateng sedaya masyarakat khususipun Kabupaten Madiun sing penting saged guyub rukun mewujudkan visi misi Kabupaten Madiun yang bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Pun pokoke mboten sah neko-neko sing penting guyub Rukun. Nggih ngoten Pak Dalang. Nggih, Bapak. Amargi niki acaranipun wayangan nggih mboten sambutan. Ngoten nggih. Nggih. Yang penting masyarakatipun tetap guyub rukun. Ngoten nggih niki penting nggih dalam sampai akan. Monggo niki ingkang badhe nembang Pak Wakil Bupati. Oh, ngaten. Nggih. Suarane met. Wah, Pak Wabub wis terkenal kok. Senengane napa Pak niku? Lintang Asmara ya Pak. Lintang Asmara. Ngaten nggih. Nggih, pripun Pak Wabub? Nggih Dalang. Nggih, siap. Menika di hari ulang tahunnya Golkar yang ke-61, mugi-mugi Golkar betul-betul dadi partai yang selalu menyinari Indonesia. Jadi lintang asmara kagem Partai Golkar. Ya, siap. Nggih. Duit jangan sing muni Pak Wabub. Lah, Napa sing asli Madiun? Napa kula pilihke? Sampeyan pilihke sapa? Presiden. Oh, Mbak Un, Mbak. Mbak Uun padha-padha wong Bonsari. Wah, nggih. Met. Udu. Baun nomor loro. Oh nggih. Oh, Ngawur mripate. iku Mbak Iin kok. Komet. Monggo Mbak Un kok. Mbak Uun. Nah, yo. Kalau Samarsari ya Mas. Nah, sesuai request saka penjane Bapak Mas Yudi.
kudu diwenehi campur sari ya. Kowe kok ya ngerti to grigis Met. Senengane niki. Nah Pak Bupati iki aku apa jenenge iki kulino nyekar caping gunung. Caping gunung. Supaya ora lali karo sejarah. Sejarah, betul. Nggih, jas merah lho, Met. Nggih. Heeh. Apa jas merah kuwi Met? Jangan lupakan sejarah. Lah kowe pinter tenan Met. Aku wis bayaran ya ngene iki. Oh iya. Partai Golkar lunas kok ya Met. Lunas. Ora munggah wis bayaran kok. Bayaran. Moga Pak Bu, moga Pak Bu Pari. Saben bengi Ya. nyawang Pas niki lah ya. Jeglenge kurang Oh, jenenge. Oke. Langsung nih, Pak. Saben bengi. saben bengi Ya, ayo Met dicekeleng Met. nyawang Yo Amin nggih, Pak. Ngerti lho Met. Jenenge blek. Coba nyuwun Mas Dodo. Mas Dodo. Dodok iki kok. Mas Dodo. Lah kok Mas Dodok iki kok. Terus piye? Aku njaluk jengleng Mas. Aku jalan jengleng, Mas. Pak Babu. Nyapa? Cari duit. Iki ngono sing kancane iki kok. Ka oleh iki kok. Kasih ke. Njaluk donga. yen memacang mong nganggo janur kuning Oh iya. Dengar enak men. Pisan amarem cakku Met. Kembang kembang wae weton gunung Kok saya kompak kok karo aku. Mari jenenge padha musuh. Pacita sarwi Kowe joget Reno cedak Pak Babu. Presiden. Pak Babu mbok jengleng ngawur iki. Kene cedak kene. Lali ya. panas udian Janjine piye Mas, janjine kepiye aja ngeso-ngeso, aja mepet-mepet. panas udian aling-aling caping gunung senajan wadon sarta Memandang suarane segarane Ayo Wi, Pak Bupati dikancani Wi. Langsung damping Mas. Segarane Wi, Semarang Madiun. mane banyu
Bayang nggih Pak nggih. Gayeng. Niki perjuanganipun Partai Golkar sudah 61 tahun. Mudah-mudahan betul-betul bisa dirasakan oleh seluruh masyarakat, khususipun Kabupaten Madiun. Amin. Syukur bisa. Janjine. Oh, lali janjine, Pak. Pak Dewan-dewan niki kersane mboten lali kali janjine. Oh, siap. Siap. Mbok menawi Pak Masudi paton tidak panggung ugi. Oh, Pak Sudi. Monggo, Pak. Oh. Nggih. Lali janjine. Ya. Nggih. Kalih monggo. Monggo kalih Mbak Rena Jongpe, monggo. Mbak Un kalih Mbak Rena Jongpe. Jadulke. Lali janjine. Iya. Betul. Ya. Monggo sareng-sareng bergembira dalam rangka HUT utawa ulang tahun Partai Golkar yang ke-61. Ya, makin joyo-joyo hanjayeng bawono. Yo, garape dicampur gamelan plus musik. Yuk, dados. Ayo.
Niki wong jiwan teko napa mboten niki? Kata. Oh dugi nggih. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Pokoke nek wong jiwan ini janji mesti dugi. Nggih. Nek ora dugi piye wong wis kadung dandan lho. Janjane kowe nek Golkare teko apa ora golkare? Teko nggih Pak Masudi? Nggih. Janjane Sami-sami Bapak Haji Heri Wulyanto. Yes, Mbak Kasur. Berkah barokah dayanipun. Madiun tetap rukun, Madiun tetap gotong royong menuju Madiun yang bersahaja. Oh nggih, sembah nuwun Pak Babu. Nah, nggih. Nah. Nggih. Met. Sebagai koordinator. Koordinator piye? Ya, harus disamalakatakan. Samaratakan. Samalakatakan para. Sama. Lah itu meratakan. Nah, Saya kalau rotore mati. Pun. Setuju mawon jenengan kula pasrah nggih.